Muhammad setunggal Quran niku aweh petunjuk. Omong sak omong sing apik, tembung sak tembung sing becik. Kadangkala teng Jawa terutama Magelang niku kadangkala wonten omong sak omong sing ketone apik, ketone sae, ning sejatine kurang pas. Nopo? Tiyang dereng pejah, tiyang dereng sedo, kowus ngomong-ngomong perkara warisan. Iki. Wonten tiyang ngendika, Mas Ulin dalem Mbah. Aku wis nglakoni jejere wong tua sing apik. Sebabe Mbah, tanah-tanah lemah-lemah wis tak waris-warisne kabeh nong anak-anak. Niki ketone tembunge apik, tembunge becik ning kurang trep. Kurang trep. Mergo tanah kena diarani warisan apabila yang bersangkutan sampun pejah. Sedangkan nek wong tua dereng pejah wis bagi-bagi tanah niku mboten warisan, tapi matur nuwun, tapi niku jenenge hibah. Niki. Nomor 2, wong tua wis bagi-bagi banda-bandane kabeh. Wong tua wis bagi-bagi hartane kabeh. Akhire wong tua sedak, iya nek langsung sedak. Mergane pedomane wong tua adalah mengko aku mati, anak-anakku ora bakal ribut, merga tanah-tanah lemah-lemah wis tak dunung-dunung no kabeh, aku mati wis ora ninggalaken beban apapun. Iya nek langsung pecah. Sedangkan kersane Allah mboten saged ditebak teng menungsa. Ana urid wa anta turid wallahu yaf'alu ma yurid. Aku duwe kepenginan, jenengan duwe kepenginan, kula duwe planning, jenengan duwe rencana, tapi sing berlaku rencanane Gusti. Lha ya. Wong tua karepe langsung sedak, inggih nek langsung sedak. Tapi rencana Allah langkung sae. Wong tua diparingi sakit, ben anak-anak diparingi swarga ngrumat wong tua. Lha niki. Anak-anak diparingi dalane swarga, berusaha sebisa mungkin ngramut ngrumat wong tua. Wong apa? Wong tua. Nek cara ngriki kan wong tua, nek cara ngene gula kan wong tua. Nggih. Nah, mung niku mawon. Nggih. Ngapak mawon nggih. Kaya niki Bu. Akhire wong tua diparingi sakit. Rencana Allah lebih indah. Wong tua diparingi sakit ben anak-anak diparingi dalane swarga. Ngramut wong tua selagine wong tua tasih gesang ning alam dunya. Lah niki. Akhire wong tua diparingi sakit, wong tua mboten pengin ndamel bebane anak. Arep jaluk-jaluk nong anak, lemah wis diparing-paringna kabeh. Arep nyuwun nong anak, banda-banda wis diparing-paringna nong anak kabeh. Masa ya barang yang sudah diberi dipundhut malih. Akhire wong tua napa Bu? Milih utang-utang. Na'udzubillah, wong tua sedak meninggalkan utang. Kenapa? Luwih milih nyuwun teng mekar. Nggih. Ya Allah. Ya muga-muga sing duwe cicilan mak rendang lunas. Lho kok amine banter, Bu? Amine banter niki. Kathah napa utange? Ya Allah. Nggih, kathah sanget nggih.
beranak pinak ih. Masyaallah, semoga-moga diparingi gampang lunas. Mengko nek wis lunas pancen wis watek. Ngapunten. Niki lho Bu. Utang omong, utang duit, utang banda, monggo dia eling-eling. Napa? Allah memberi perhatian khusus ing dalam utang. Mulane wonten ayat asmanipun ayat mudayanah. Napa Bu? Ayat utang piutang. Quran 114 surat, Quran 30 juz. Niku wonten surah sing paling panjang Al-Baqarah. Al-Baqarah wonten ayat sing paling panjang, ayat pinten 282, berbicara tentang nopo? Berbicara tentang utang piutang. Lha niki Allah mawon menaruh perhatian perkara utang niku wonten ayat terpanjang ting Al-Baqarah nggih. Quran paling panjang Al-Baqarah 286. Tapi Allah memberikan ayat paling panjang ing dalam Al-Baqarah niku ayat 282 berbicara perkara utang piutang. Wonten cara-carane wal yaktub ditulis dicatat ben ora ketriwal ben ora ilang. Lah niki utang-utang. Utang duit, utang omong, utang banda, utang napa? Bondo. Niku lho sing nggih damel rambut niku bondo. Bando nggih. Bondo, utang duit, utang omong. Termasuk jenengan aja gampang utang omong janji-janji. Yuk esuk do ngaji ya jam 2 ngaji bareng karo Mas Ulin plus kembang mawar. Ibune langsung mengatakan oke siap. Ya. Oke siap, ojo gampang mengatakan oke yes deal. Katakan insya Allah. Mergane sing duwe dina ngesuk, dina mengko, dina ngemben niku naming Gusti malih. Wong Jawa termasuk ngene kula niki Cilacap gula. Napa? Gula niki. Termasuk gula wong Cilacap niku ya wong Jawa ora ketang Jawa rada ngulon. Mulane perbatasan Sunda. Ngaten, wong Jawa niku gampang duwe omong perkara nadar. Niki kadang-kala wong Jawa seneng banget nadar. Ya Allah kapan anakku ranking 1 aku bakal nopo. Ya Allah kapanane aku omahe dadi bakal nopo. Ya Allah kapanane aku nopo aku bakal nopo. Ngaten niku. Sing sering kaya niku. Apabila nadar kok perkara kurban. Ini Bu. Gara-gara omong bisa ngerubah hukum. Contohnya napa? Ya Allah, niki contoh. Kapanane kula anake ranking 1 khatam Quran sunat. Ranking 1 khatam Quran sunat. Khitan. Aku bakale nadar kurban. Niki. Idul Adha. Nggih. Walaupun diberi waktu 4 hari. Hari H karo dino tasyrik. Ketika masyarakat wanalela nggih Pak. Masyarakat wanalela. Masyarakat wanalela. Ketika jenengan duwe omong perkara kurban nadar. Ya Allah kapanane apa aku bakal korban. Hop. Ketika jenengan duwe omong nadar kaitane korban sudah merubah hukum. Nopo? Yang pertama hukum kurban adalah sunnah. Tapi goro-goro ketumpangan nadar kurban untuk yang bersangkutan dihukumi wajib. Wajibe goro-goro ketumpangan nadar. Siji. Nomor loro, apabila jenengan berkorban atas nama nadar, sing mone sunah dadi wajib, tapi wajib di waktu itu. Waktu jenengan duwe utang nadar. Sing marai dadi wajib goro-goro nadare. Nomor loro, secara umum dahar kurban piyambak
dahar kurbane daging kurban piyambak niku hukume juga sunnah. Kaya Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi kondur Idul Adha, kondur salat Idul Adha, Kanjeng Nabi perut masih dalam keadaan kosong. Beda karo Idul Fitri. Nek Idul Fitri mbak Kanjeng Nabi bakda subuh Kanjeng Nabi dahar opo to opo nopo kurma 3. Nggih. Nggih, gandeng teng Wonolelo mboten tukul kurma yo silakan nganggo kates. Yo telu-telu pun bareng nggih, Pak. Nggih, niku kesunahan. Dadi sebelum tindak salat Idul Fitri disunahaken ora ketang unjuk-unjuk napa ta napa, ora ketang ngemil napa ta napa, niku disunahaken. Niku Idul Fitri. Berbalik dengan Idul Adha disunahkan. Niki sunah nggih, sunah mawon. Sunah. Dilampahi monggo mboten napa-napa. Niki ganjaran sunah. Ganjaran sunah napa? Nek Idul Adha bakda subuh Kanjeng Nabi mboten dahar ngunjuk napa-napa karena yang ingin didahar Kanjeng Nabi adalah daging kurbane piyambak. Dibeleh, dipundhut jeroane napa? Atine. Nggih. Atine diroga, dipundhut, cuci resik, kubah. Diresiki dibakar. Niku berarti dahar daging kurban piyambak hukume sunnah. Karena sing bersangkutan punya bagian. Apabila ketumpangan nadar, lah niki nggih. Apabila ketumpangan nadar yang bersangkutan sama sekali tidak boleh boten angsal menikmati daging tersebut. Kenapa? Daging nadar niku mutlak utang, mutlak milik wong liya. Lha niki omong sa omong. Iki Bu, kekuatan omong sa omong. Barang halal dadi haram yo gara-gara omong. Barang haram dadi halal ya gara-gara omong. Barang haram dadi halal, barang halal dadi haram ya gara-gara omong. Barang sing mone sunah dadi wajib ya gara-gara omong. Sing mone sunah dados mboten angsal ya gara-gara omong. Mulane omong sa omong sing ngati nggih. Niki wong tua memberikan warisan sedang wong tua yang bersangkutan dereng pejah. Niku mboten diarani warisan tapi diarani hibah, pemberian. Dalam bahasa lain hadiah. Akibatnya ngapunten wau, bondo wis diparing-paring nang kabeh walaupun tujuane sae, wong tua sedah anak-anak mboten ribut, mboten geger, tujuane sae, tapi niku kurang pas. Kenapa? Warisan kena darani warisan apabila bapak sampun kapundhut, ahli waris silakan dirembuk. Itu pun warisan kena dibagi apabila si fulan sudah dibereskan perkara utang-utangnya. Lha niki nggih, sudah dimerdekakan perkara utang. Mergane abot utang niku lho Bu. Abot. Nggih. Mulane masyaallah saking abote utang ditagih malah WA-ne diblokir. Saking napa? Saking abote niku. Saking abote. Nek lagi nembung mripate kaya Hello Kitty. Memelas, ya. Memelas. Ning barang ditagih karepe nantang gelut Bratayuda nih ya. Niku nek njaluk utangan Hello Kitty mripate memelas, ning nek ditagih karepe Bratayuda. Niki. Paman, ngaten niki Mas ya. Nadane Mas, slendrone iki. Slendrone sepiro? Paman Durmo iki. Apa wertane ing dalan palarke Mas, nggih. Ya, ngeten nggih, copi nggih. Oh, ndak masalah kolaborasi ngaten.
Ben semangat ya. Paman, paman. Opo wertaning dalan. Ing dalan akeh wong mati. Mati kene apa mati den kaniaya soto dodong tembus ing kikir sukmane badan sarwaku melending nek lagi nembung utang mripate memelas ning nek ditagih karepe broto nggih nggih perkara omong sak omong termasuk utang nadar duwe janji ojo gampang iya wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa ayyasha Allah aja gampang janjini iya oke del kayak iya hak katakan insya nggih nggih niku Quran awe pedoman petunjuk niki setunggal. Nomor loro, ketika anak nompo warisan, Quran memberikan petunjuk malih. Aja gampang aja, ojo gampang ngedol tanah warisan. Napa mboten angsal Mas? Angsal. Napa mboten pareng Mas? Pareng. Tapi nek nderek undang-undang Al-Quran wonten 3 menggunakan kalimat inna nahnu. Barang sing dijaga kali Allah sak mboten-mbotenipun 3. Pinten Bu? Niki petunjuk Quran. Setunggal inna nahnu narisul ardo wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Bumi sing jenengan lenggai ya dibokongi barang, dientuti barang. Ya digaru luku dipacul dipunduti woh-wohane didol sisan dadi rezeki. Allahumma. Iku mono warisan Allah. Sing duweni bumi niki pangeran menungso mung diparingi titipan supaya direksa mboten dibeto mati. Direksa, dinikmati, ngrejekeni. Ngaten nggih. Direksa, dibudidaya, diusahani ya muga-muga dadi rezeki. Niku lemah niki warisan, Pak. Merga napa? Jenengan kepengin mobil maju tahun semakin banyak terbaru. Biyen apa to apa saiki wis pirang-pirang versi. Wonten manual, wonten matic. Maju modern, double transmisi manual matic. Mengko wonten malih rosa nganggo supir. Lho nggih, Cina niku pun wonten. Rosa disopiri mungtul badhe pundi dugi. Ya niki wong napa-napa direwangi robot. Ini. Bumi niki mboten wonten sing sade. Tanah mboten wonten pabrike, tapi nek semen Cilacap gudange. Tapi nek aspal Cilacap gudange. Kemudian apa malih? PLTU Cilacap gudange, gede. Nah, kurang nopo? Bumi
menghasilkan apa mawon digula wentah dadi barang pabrike kathah. Listrik PLTU, listrik PLTS tenaga surya, listrik PLTA air dan sebagainya. Kurang nopo? Bangunan magrong-magrong gede tapi maju suwe umure, maju murah regane. Losmen, hotel, apartemen, bagus, megah, mewah di tahun itu. 20 tahun mengarep sudah banyak sekali kathah pirang-pirang bangunan sing lawas semakin lusuh, sing lawas semakin rusak, ilang regane. Tapi nek tanah, tapi nek lemah, maju suwe mundak regane. Lho niki Pak. Mula tanah niku direksa kali Allah. Bumi niki direksa kali Allah. Kalimatnya napa? Inna nahnu narithul ardo wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Ini setunggal tanah. Zuriya Pak Pardi dawuh matur, Mas Ulin dalem. Umpama kula diparingi warisan nang Wonolela, tanah nggih. Kula butuh menawi kula dol pripun angsal. Wong niku hak-hake jenengan kok dol-dol. Tapi ana syarate. Wonten apa Bu? Syarat. Wong Jawa kan wonten syarat. Syaratnya napa? Duit hasil adol tanah warisan usahakan ojo dinggo kabeh. Duit misalnya adol ning pinggir dalan kan rada mahal. Taruhlah kata angsal arto 260. Sing 130 nggo kebutuhan, sing 130 ra orane separone niku nggo tumbas tanah malih ora ketang luwih ombo. Ora ketang kok luwih ombo niki. Yo misale tumbase ning rada jero kan rada murah. Angsal luwih wiyar ngaten nggih daripada teng pinggir jalan utama ngaten nggih. Dan niku maksudnya ngoten. Kenapa? Bumi niki mboten wonten pabrike. Kendaraan pirang-pirang, Pak. Motor sing anyar kathah, inden kathah, second pirang-pirang. Napa bangunan pirang-pirang. Bangunan maju lawas atusan tahun yo rusak ora ana regane, tapi nek lemah maju suwe umure, maju mundak larang regane. Itulah kalimat Quran, inna nahnu narithul arda wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Setunggal bumi lemah. Nggih. Paham mboten? Alon-alon nggih, insya. Nomor loro. Loro karo loro beda nggih Bu nggih. Nek loro niku sakit, nek loro niku kalih. Soalnya nang Cilacap ya loro ya loro dua. Arep loro ya dua, arep loro ya dua, pada baik. Pada baik. Ora ana bedane. Kayak gue, Pak. Kayak gue. Ya. Niki. Nomor loro. Inna nahnu nazalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Bumi sing kita tempati suatu saat meledak. Langit yang kita pandang kadang biru, kadang ireng, kadang tertutup, kabut mega, mendung, ireng, poteh. Kaya kapuk den wusoni suatu saat ambruk. Lintang rembulan suatu saat ambrol. Jenengan tindak nang kidul laut kidul napa tembus ngayuk Jakarta Tiningrat napa tembus ngrada ngulon Teluk Penyu Cilacap. Ngadan Teluk Penyu Cilacap. Tindak mriku Bu kapan-kapan. Gratis. Engko mawon bayar kok. Sampai mboten soalnya kula tebe, kula kan kecamatan Maos yo sekitar 1 jam lah dugi THR Teluk Penyu Benteng Pendem dan sebagainya. Segara niku nek bahasa Inggrisnya segara. Iya Pak, segara kidul, segara lor, nek kidul rada galak, nek segara lor rada apa ya?
Jlemo. Jlemo. Kosakata baru. Kidul rada ganas sing loro rada jlemo. Kaya niku. Suatu saat wong nyatane wis pirang-pirang 2004, 2006 tsunami. Hah? Bumi meledak, gunung meleduk. Langit ambruk suatu saat, gunung-gunung ambrol remuk. Tapi sing direksa kali Allah, dijaga kali Allah. Pedomane napa? Nek masyarakat wono lho pengen dijagi kali Allah, kudu duwe jaminan iki. Napa Bu? Al-Qur'an. Ora ketang sa ayat. Mulane badhe salat, Mbah Yai Ilham marai kula jenengan selasanan. Nggih Bu nggih. Selasan mesti ngaji selasan kula jenengan mesti ora ketang sa ayat diparingi jazah. Paling mboten pripun niki Pak Kiai? Kenging napa? Kula niki pusing. Pusing napa? Ngadhepi bojo cerewet iki diwaca. Bojo kok kaya radio bodol iki diwaca. Ben bojomu cerewet disyukuri. Kok apa Pak? Musik pengantar tidur. Ngirit setrum. Sing penting sampean Mas. Lho kok kula iya sing penting ora bunek, ora pusing mergo napa-napa pikiran. Penyakit niku saking pikiran. Penyakit pertama ting Quran niku kaitane karo rasa. Ragu. Dzalikal kitabul la raiba fihi. Nggih. Raib niku napa? Ragu-ragu, keraguan. Terakhir penyakit ting Quran napa? Was-was. Nggih. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, terus min syarril waswasil. Nah, was-was. Was-was, ragu-ragu, awal akhir ragu-ragu was-was asale saking pikiran. Mulane sing penting sampean Mas Quran diwaca. Nggih. Mengko nek bojone kula ngomel pripun Pak Kiai? Iki diwaca. Nggih. Karo tangane diremet nggih. Napa sing diwaca? Summum bukmun umyun fahum la yarji niku diwaca. Ben sak ayat niku ngreksa kula jenengan. Syukur-syukur sak surat. Syukur-syukur sak jus nggih Bu nggih. Lho masyarakat Jambewangi nek perkara ngaji Quran nomor 1. Niki badhe mangkat niki Pak, ibu-ibu pangkat mriki ora ketang payungan. Niku nek mangkat mesti sedurunge mangkat ngaji wis maca ndres 2 jus. Temenan. Nggih, jus melon nggih. Heeh. Jus melon, jus alpokat ngoten nggih. Masyaallah. Niki nggih nomor 2 sing direksa kali Allah, dijamin kali Allah napa Bu? Inna nahnu nazalna dzikra wa inna lahu lahafidz. Niku dijamin kali Allah. Mula ben kita wanalela mendapatkan jaminan king Allah ora ketang sa ayat kudu wonten Al-Qur'an. Allahumma. Sing nomor 3 Mbah Pardi. Diparingi gesang, diparingi pejah jasate. Karena yang mati adalah jasate. Sing sedo adalah ragane. Roh nyawa selamanya hidup. Kenapa? Jaminan ayat Allah. Napa kalimatnya? Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum. Niki jaminan king Allah. Mbah Pardi pejah niki jasade. Mbah Pardi sedo niki ming ragane kok. Ming ragane ming jasade. Tapi roh selamanya hidup. Kenapa? Jaminan. Inna nahnu nuhyil mauta, setelah mati dijamin dihidupkan malih. Terus nopo malih? Ngamal-ngamale mboten ketriwal catetane sedikit pun. Mula jenengan kula pribadi nyuwun ting Allah besok mati sangune ngamal. Lah ngamal menika merga saka ridane Allah. Muga-muga kula jenengan rawuh sowan mara sebo wonten adicara sareng kali Mbah Yai Ilham Fadholi. Menika dalam rangka napa? Lagi ngalap ridane Gusti Allah. Ya ora ketang lenggah sak enggon-enggon, bokong sagletak-gletak. Ya ora ketang jagonge kok praktis lunggung lemprak bokonge.
atis. Yo telas kebesisan diniati wong nyatane badha duhur enak kepenak medang-medang kopi apa ta apa gorengan apa-napa tapi jenengan kersa grimis-grimis payungan dilakoni nglemprake sak enggon yo muga-muga ditulis kali Allah ngamal kesainan kula jenengan ditulis dalam rangka napa inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum amin Allahumma ya Rabbal nggih Bu nggih mula penget Quran menika setunggal petunjuk pedoman Quran nomor loro wonten diarani makom mustajab makom mustajab wonten Quran satu kali lafal Allah jejer Allah lafal Allah jejer lafal Allah Allah kalimat Allah sambung kalimat Allah niku ting Quran naming satu kali hatta nu'ta mislama utiya Rasulullah Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatahu kalimat Allah jejer kalimat Allah niki nggih hatta nu'ta mislama utiya Rasulullah mandeg Allahu a'lamu nggih Rasulullah Allah nggih lajeng sambungane Allah dadi lafal Allah double niki ting Quran ming setunggal di situ tengriku jenengan nek kepengin dungane kabul nggih wong donga niku nggih kudu ngerti ilmune kapan waktune minal auqati syarifah waktu sing mulia contohnya nalikane tumurun rahmate Allah rupane Jawa ibu mulane nek ana udan yo aja gampang gresula lah udan arep ngaji udan arep nyambut gawe udan ya teng mriku wonten rahmate Gusti Allah terus malih Quran niku wonten ayat nek kepenak nggo ndonga dadi niki bocoran nggih bocoran jenengan donga insyaallah dungane gampil ditampi kali Allah napa di antara dua lafal Allah surah napa Al-An'am 100 kawan likur makin jenengan kondur dibuka TikTok Quran TikTok dibuka Quran pados Al-An'am 124 teng riku wonten kalimat tengah-tengah hatta nu'ta mislama utiya Rasulullah mandek jenengan batin donga napa ning kira-kira dongane masuk akal ya Allah anak-anak kula padha mondok muga-muga rampung mondok padha dadi nabi jalukane kaya ora masuk akal sing kira-kira ya Allah anak-anak kula muga-muga paringi sehat selamat saleh salihah garwaku bojoku ya muga-muga diparingi saleh utawa sing salihah istiqomah ibadah limang wektune apik puasane Ramadane bagus anu utang ya disaur nggih rezekine lancar berkah panen-panen sing kathah berkah rezekine lancar sing ngaten mawon dadi ndonga ora muluk niku wis rampung jenengan maca napa hatta nu'ta mislama utiya Rasulullah mandek jenengan mandek rehin donga bla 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 rampung donga dilanjut maca ayate dirampungno Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatahu tekan rampung nggih niku di tempat ayat itu dungane gampang dijabah kali Gusti di antara lafal napa Allah kan gandeng ngeten iki nggih
Napa surah napa wau? Al-An'am 1 2 4. Nggih, makin jenengan kondur kali dicek. Kali dicek oh yo Mas Ulin, mbok salah monggo dicek malih. Tapi ayate hatta nu'ta mithla ma utiya Rasulullah. Mandeg jenengan donga, rampung donga, dilanjutkan leng maos ayate. Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatahu. Nggih Bu nggih. Niku Quran niku yo pedoman, petunjuk yo ben gampang dilancarno, le gampang napa? Donga dikabul dijabah kali Gusti. Donga kula muga-muga menika Bapak Pardi sakeluarga almarhum Bapak Pardi tansah dipun tampi ngarsa dalem Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu lan dzurriyyah garwa putra ingkang dipun tilar teng alam padang dados sambung kesaenan, sambung kebagusan, keluarga sakinah mawaddah warahmah berkah lan dados kasuwargane Mbah Pardi sak leluhuripun ndongaaken tiyang sepuh, ndongaaken tiyang leluhur ingkang sampun sumareh wonten ngalam barzah menika nggih lan sedaya masyarakat Wanalela, masyarakat Jambe pangik tentrem rahayu kawelasan kawilujengan katentreman istiqomah ibadah rizki lancar kata berkah ahli sedekah berkah sowan tindak mekalan Madinah ing pungkasan paringana pejah ingkang husnul khatimah. Allahumma ya rabbal. Nadane Mas kolaborasi mboten napa-napa kali anu iya gue. Nadane pas nggih. Lamma saril markab nasani sarwe tam'i wa tafani akhadu qalbi ma jinani طيبا يتيما والهانا يتيما والهانا يتيما والهانا. Kolaborasi ini pertama dibikin langgam, labas dibikin dangdut potopo lah manut nggih. Iman temen wong bagus ora sembahyang. Iman temen wong bagus ora sembahyang. Nabi Yusuf bagus yo sregep sembahyang. Nabi Yusuf bagus ya sregep sembahyang. Sholli wala ali wala ashab iman temen wong ayu ora sembahyang. Iman temen wong ayu ora sembahyang. Siti Fatimah ayu ya sregep sembahyang. Siti Fatimah ayu ya sregep sembahyang. Sholli sahabi man qad wahada wal ashabi man qad
Iman temen wong sugih ora sembahyang. Iman temen wong sugih ora sembahyang. Nabi Sulaiman sugih ya sregep sembahyang. Nabi Sulaiman sugih ya sregep sembahyang. Sholli wala ali wala ashabi mongkotwa wala ali wala bocah cilik ceceran marek sandangan resik tumbintake becik bocah cilik ceceran marek sandangan resik tumbintake becik sandangane resik tumbintake becik. Sholli ala hada sholli wala ali wala sahabi man wala ali wala sahabi man qad wahada. Anak anung gede dhuwur langkung lengkong besok gede sugih ilmu dadi wong agung. Anak anung gede dhuwur lengkong besok gede sugih ilmu dadi wong agung. Besok gede sugih ilmu dadi wong agung. Sholli iman sholli wala ali wala ashabi man qad wahada wala ali wala ashabi man qad wahada. Lir ilir tandure woso milir tak ijo royo tak sengguh pengantin anyar tak sengguh pengantin anyar. Bocah angon penekno blimbing kuwe lonyo penekno kanggo besok totot ira kanggo besok totot ira kumiter pedaeng pinggir dontomono slumatono kanggo sebe mengko sore kanggo sebe mumpung Padang mumpung Jember ya sore salatullah salamullah ala yasin habibina ala yasin habibina tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah bi alil badri
Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Sing nomor 3, Quran aweh peringatan kulon jenengan. Nggo pengeling-eling. Bu, Ibu, masyarakat Wonolelo kan sing mesti niki sing rawuh niki wong sedaya nggih. Napa campur demit? Mboten nggih. Wong sedaya sing nang kursi lenggah. Pak Puspito, Pak Carik nggih. Lajeng Pak Yai, Romo Kiai Haji Raden Ilham lan jenengan lenggah kula nang dhuwur kali grup kembang mawar. Sing penting aja ditambahi kembang mawar cicilan mekar ngoten mboten usah nggih, mboten usah. Mboten usah. Lah kula jenengan niki menungsa. Napa Bu? Menungsa. Menungsa nikah nggih, nikah nggih. Menungsa nikah menung-menung sok ora rumangsa, menungsa menus-menus sing kakean. Lho ki dongaku. Manusia kita gampang luput, gampang lali. Al insanu mahalul khoto wanisyan. Menungsani kudununge luput salah kelali. Soyo-soyo Al-Quran le menjelaskan, membabarkan roto-roto al-insan tinggene Quran menyebutkan, menginformasikan gue pengeling-eling elek ke menungsa ning delalah menungsa seneng keelekan tersebut. Ini nih, angel nih. Menginformasikan alane uwong, eleke uwong, tapi delalah tiange demen sing niku. Contoh. Wa kanal insanu ajula. Menungsa niku makhluk sing senengane kemrungsung, tergesa-gesa, kesusu pisan. Wong wadon kemrungsung kepengin ayu, sidane hasile kemayu. Lho. Gimas? Kadose. Wong sugih kemrungsung selak kepengin sugih semuge. Wong luhur kemrungsung kepengin dadi wong luhur, akhire kumo luhur. Tadi kenapa? Dipaksakan. Wong ayu kemrungsung kepengin ndang ayu, akhire kemayu. Nek wis kemayu, nek dina Setu, malam Minggu metu, mlaku-mlaku, guyang-guyu, pamer pupu, payu 50.000 Wong kono-kono ngisor langit. Wong ngisor langit. Nang apa? Mergane napa? Kemrungsung selak kepengin ayu. Lho niki. Wa kanal insanu ajula. Menungsa niku makhluk sing senengane demene kemrungsung. Salat ya kepengine cepet rampung. Niku kula lho, kula niku lho. Kula. Sinten Bu? Ha niku. Kula niki kula lho. Kula niki Pak, kula niki. Kula niki. Lho nggih, saya nek pikirane wis akeh, wis ora fokus salat, fokusnya pikiran tersebut. Allahu Akbar. Ki mengko karnaval kanggo klambi apa ya? Wis pikirane ngono. Iki kembang mawar, salat. Allahu Akbar. Ki mengko langgame apa wae. Iki. Ki mengko garape garap gedruk apa garap koplo apa garap langgam apa garap jadilan ngoten iki. Wis pikirane warna-warna. Itulah manusia senenge kemrungsung, salat mawon senenge kemrungsung, tergesa-gesa. Elek menungsa tergesa-gesa, tapi ndelala kula jenengan senengane kemrungsung tergesa-gesa. Niki.
Nomor loro. Wa kanal insanu aktsara syai'in jadala. Wa kanal insanu aktsara syai'in jadala. Menungsa niku makhluk sing senengane mbantah. Senenge napa, Bu? Biasane sing bantah niku biasane niku bapak-bapak. Biasane ibu-ibu niku mboten nate, Pak. Nggih, napa malih kok waranggono niki. Niku wong kok gaweane waranggono manut-manute wong.